Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Muhammad. Sallallahu. Satu kali lagi. Ya Habibi, ya Habibi, ya Ya Muhammad, ya Habibi, Sallu ala Nabi Muhammad. Kersane jaudan nggih. Niki kersane Gusti Allah nggih. Ga iso nglawan kersane Gusti Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi malih, dijawab engkang kompak, engkang semangat, engkang kuat. Mugi-mugi sing jawab salam banter dhewe kula dongakno mulih-mulih nemu dhuwit sak karung. Mbuh dhuwite sapa iku? Muga-muga sing jawab salam banter dhewe kula dongakno sing durung-durung payu-payu iku lang cepet payune. Allahumma sing amine banter dhewe krasa nek awake gorong payu niku. Nggih napa mboten? Cocok napa mboten? Niki mangke nek udane dereng terang kula ngaji sampai jam 2. Sanggup sampean? Sak jam sanggup? 2 jam? 3 jam? 4 jam? Nek ngaji niki sampean kok sanggup ngaji kali kula 4 jam, berarti sampean ambek kula padha gendeng. Gendeng padha gendeng. Gendeng padha gendeng. Gendeng padha gendeng. Padha gendeng. Padha gendeng terus. Padha gendeng. Masya Allah.
deng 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 deng. Saudara Nabi Muhammad ngaji ya petang jam. Muga-muga sing jawab salam semangat dewi, sing banter dewi kula dungakno lunas utang-utange. Nabi lunas utang maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, jawaban salam kompak, semangat, kuat, banter, alhamdulillah. Maklum karena dikongkon, nggih napa mboten? Cocok ta mboten? Cok gali cok galak gacok. Tuk gali tuk galak gatuk. Sapa muni getuk iku? Sallallahu Nabi Muhammad. Timbanganin doa mah tenguk-tenguk, ayo nduk kene diniati ngaos iso basa Tagak sampeyan iki. Ayo diniati ngaji. Wong aku sing gawa mik kate apa sampean? Sallallahu Nabi Muhammad. Ngajine swante mawon nggih. Salam sing nomor 3. Ayo dijawab engkang ikhlas, engkang murni, engkang jernih krana Gusti Allah. Mudah-mudahan acara punika ruah dusun bener-bener saged dadosaken dusun mriki tambah barokah. Adem ayem tentrem rukun kabeh. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sing buri nirokno kula sampe melok ngene-ngene. Sallallahu Nabi Muhammad. Suarane tasih eco nggih Pak nggih. Suarane tasih eco nggih Bu nggih. Serak-serak. Serak-serak. Legrek. Lamun Sallallahu Muhammad. Nek kula tingali, nek kula resapi, nek kula amati, bareng-bareng muni Allah. Ketara sing teka kabeh iki semuanya ahli swarga kabeh.
Allahumma menungso iku yuk ngadep rene semuanya delok jenggot kula mriki. Menungso iku nek wis ana catetane suwar. Ayo menika ngene lho. Menungso iku nek wis ana catetane suwar. Kok mesti kali dipasang insyaallah sumpake ilang sediye nang rawate nang sumpake sediye rawate sumpake masanae aduwi masa deng Sallallahu Nabi Muhammad ngrasakno dhuwit bu wong ahli swarga niku ngadep rene dunya ilang gak ono nduk atine kok wong sing teman-teman ahli swarga Sallallahu Nabi Muhammad. Bu uang iku nek wis ana catetane suwar ayo muni bareng ana catetane suwar kok pikirane jembar atine jembar jiwane rohanine pikirane atine jiwane pikirane atine jiwane masa deng Jadi gak gampang muring-muringan wong ahli swarga niku sallallahu Nabi Muhammad. Gak gampang ngamukan sallallahu Nabi Muhammad. Iku wong ahli swarga. Wes kene mrene. Wis salah, ayo muni bareng. Nek gak muni aku rono. Wis salah. Terjadi op. Ayo muni bareng. Terjadi op. Lan yo op doen enak sampean kari ai saudara Nabi Muhammad tetep wong iku guyang guyu alak guya alak guya alak guya alak guyu mesam melak mesam alak mesam sing nabi sampai gebuk kabeh yuk sallallahu Nabi Muhammad karena jembar atine jiwane terjadi apa mosok budua Gusti itulah wong tandane ahli swarga saged dingerteni nggih awas wong ahli swarga niku wis gatik gak ibadahe dos ayo muni bareng ibadahe wiritane dos salate dos ngetokno duwike lo sallallahu Nabi Muhammad baru ana catetane swarga masya Allah. Ibu, bapak semuanya yang kami hormati, Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teman saudara Muhammad ngendika ngeten. Awas ngadep mriki. Man lam yarda sini wis ketno wis sampai jebol gak apa-apa wis. Oh, udane terang alhamdulillah. Man lam yarda bi qada'i wa lam yasbir ala bala'i masya di hadis qudsi sallallahu Nabi Muhammad falyatlub rabban siwaya wal yahrut tahta ardi wasamai yang ulu saudara Nabi Muhammad
al-hadisul qudsi. Para alim, para kiai, para bini sepuh, para sesepuh, aji sepuh, para gus, para ustad, para sayyid, terutama ingkang kula hormati lan kula mulyakake, dumateng pejabat pemerintah baik sipil maupun militer, ingkang kula hormati lan kula mulyakake, Bapak Kepala Dusun, Ibu Camat ingkang hadir dari kepolisian, ketepatan saya Dai Polda bagian nuturi polisi di Jawa Timur, Saudara Nabi Muhammad, dari TNI Polri ingkang hadir mungkin, bangser-bangser seluruhnya yang kami hormati dan yang kami muliakan, grup solawat, muga-muga istiqomah solawati, muga-muga istiqomah solawati. Pokoknya ayo muni bareng, mau buri kurung muni mek ngene tok. Pokoknya menungso kadi istiqomah sholawat dukure 1000 lo ayo bareng Sallallahu Muhammad sembarang teko dewe anak teko anak teko anak teko ya teko anak teko masa deng krono ahli sholawat kula ngaji teng pundi mawon ngadep mriki Pak estuni udane terang ya teng Riau, teng Jambi, teng Makassar, teng Bangkalan Bun, teng Sampit, teng Balikpapan, demi Allah Ibu Bapak ngapunten, teng Samarinda, teng Makassar, teng Bali, wallahi tidak pernah saya tidak menerangkan sholawat. Nek ana wong duwe jabatan, kula sing ngomong. Awas iki pandangan agama. Saudara Nabi Muhammad. Nek ana wong duwe kedudukan, nek ana wong duwe kekayaan, nek ana wong duwe kemuliaan, adik gak duwe istiqomah sholawat kepatuh Allah bantu kepatuh Allah buka yuk Sallallahu Nabi Muhammad siap ngapunten sampeyan ngadep mriki iki niat ngaji iki nerangkan masalah wah dusun Sallallahu Nabi Muhammad seluruh wirid sing ana dunya ni wis salah wiritan kejadukan wiritan kanggo rezeki nekakno rezeki ya wiritan kanggo nekakno jabatan kedudukan seluruh wirid sing ana dunya iku lahir teko sholawat la eso bareng sholawat Saudara Nabi Muhammad mangkane ibu bapak sampe nek kepingin adem ayem tentrem desa kene adem ayem tentrem gemah rifa lo jinawi gak ono musuh-musuhan gak ono hasud-hasutan gak ono benci-bencian seluruhnya warga mriki istiqomah minim sholawat ping 1000 Saudara Nabi Muhammad Saudara Nabi Muhammad semua kiai ada berini semua para alim ulama semua mursyid yang ada awas semua para sayyid sing diangkat derajat oleh Gusti Allah tidak ada yang tidak
punya istiqomah. Ayo bareng sholawat. Sholawat Nabi Muhammad. Bu, ngapunten. Man ta'assarat alaihi hajatuhu falyukthir minas salati alayya fa innaha tuksiful humum wa tuksirul arzaq. Tidurmu gak enak lho. Sallallahu Nabi Muhammad. Sapa wangi uripe susah sumpek sedih mangsa ruwet akeh masalah. Kanjeng Nabi lho iki sing ngendika, dudu amrullah. Akehno selawat nang aku, akehno selawat nang aku. Nek nduk desa ana pekewuh, ana bangsa ireng-irengan ganggu, bangsa blurik-blurikan ganggu. Sallallahu Nabi Muhammad. Sehingga ribet ruwet desane, akehno selawat nang aku, terus Kanjeng Nabi. Akehno selawat nang aku, terus Kanjeng. Sak temene akehno selawat nang aku, iku iso ngilangi sumpek susah sedih longso melarat lan sak pininggalane, iso nambahi rezeki. Rezeki anak bareng rezeki anak rezeki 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 rezeki. Alhamdulillah akeh selawate nggih Bu nggih. Sing akeh selawate nggih Pak nggih. Shallallahu Nabi Muhammad. Bu, Pak ngapunten. Teng mriki panggenan kula kalih panjenengan ayo syukur sik nang Gusti Allah. Ngapunten. Ana susah, ana sumpek, ana sedih, ana nelongso, ana ruwet. Salah satu sebab yang terbesar adalah kurang syukuri. Menungso iku menus kakean. Ayo kurang banter, menus kakean. Biatu nunung uripe nelong. So sinten niku? Menungso. Sapa meni sampeyan niku mau? Sallallahu Nabi Muhammad. Menungso iku nek syukure kurang, biasane wong ketara becungi. Napa wau? Becungi mecut. Cuai, Sallallahu Nabi Muhammad. Tapi wong nek syukure jos, ayo meni barang wong nek syukure rezeki sing gak ketok moto, kemuliaan sing gak ketok moto, kemewahan sing gak ketok moto, termasuk mataku ambek ayo getno mataku ambek matamu dhewe ngono. Ya di mata-matamu tat. Sallallahu Nabi Muhammad. Iku dibuka kabeh ambek Gusti Allah, iso menyaksikan kemewahan, iso menyaksikan Masya Allah macam-macam sing gak ketok moto niki. Nek ahli syukur Sallallahu Nabi Muhammad. Ngapunten Ibu Bapak, niki termasuk syukuran niki. Sallallahu Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendika ngeten. Wattaqullaha la'allakum tashkurun. Wedya sira kabeh nang Gusti Allah. Wedya sira kabeh nang Gusti Allah. Sak temene kula mbek sampean nek wis wedi temenan nang Gusti Allah, takwa temenan nang Gusti Allah, la'allakum tashkurun, supaya sira kabeh iso syukur nang Gusti. Wis, ngadep rene. Bu. Pak. Bu. Ibu. Sini dong. Ngapunten.
menungso kene ahli syukur gak iso gak muni alhamdulillah duwe ilang alhamdulillah kreditan numpuk ngono ya kon-konan numpuk bojo gondol tangga gondol tangga alhamdulillah sangan tumo tangane anak rasulillah salatullah salamullah ala yasin mbok ayo Pak mbok sallallahu Nabi Muhammad nangkane wong ahli syukur iku dodone dikeki Gusti Allah segara gak iso najis ngono lho ayo bareng ngono lho bareng kandhani kok gak percaya ya wis sallallahu Nabi Muhammad intine ibu bapak urip iki aja ninggalno istighfar aja ninggalno sholawat aja ninggalno syukur nang Gusti Allah sallallahu Nabi Muhammad. Ini ibu bapak semuanya yang kami hormati pun niku mutaqaddimah selesai sholawat alhamdulillah alhamdulillah sholawat saiki ayo dimulai ngaos iso basa tegak riko iki dimulai ngaji sallallahu Nabi Muhammad. Bu Pak iki wis zaman akhir wah ngadep rene zaman akhir umur dunya wis tuwek ibarate wong nek tambah tuwek tambah sehat apa tambah remek tambah sehat apa tambah remek dunya yang ngono cari sapa ayo muni bareng ya mbuh kula tak mriku kula cek esuk sirkulasi sallallahu Nabi Muhammad was mikir di gomri sandal kundi mikir kirang panjang kabele didawakno sak kilo masih ada operator karena saya setiap ngaji itu pasti melaku teng pengunjung karena wong nduk ndukur kudu iso menisor wong nduk nisor kudu iso ndukur ndukur kudu iso menisor nek wong ndukur gak kalau menisor engko rutuh dhewe lo ayo bareng lo masya Bapak wis dukine kudanan ayo wis sallallahu Nabi Muhammad ada yang panjang ada kali nunggu Bu Pak ngapunten cek boten sallallahu Nabi Muhammad dunya iki Bu wis tuwek
Ayo untuk ini, sak makhluk gaib pisan. Sing gak ketok-ketok moto pisan. Ayo nek iso jawab wujuto. Buri-buri niku nek iso jawab kalau kayak pertanyaan totoane gak tember-tember. Iki lho nduk tas lho duwe. Mbok sallallahu Nabi Muhammad. Awas. Sak karepku aku sing gawa mik kate lapor yo. Amit Mbah nggih, amit nyuwun sewu Mbah nggih. Sallallahu Nabi Muhammad. Ayo nduk kene. Sapa sing iso jawab? Saya dai Polda Jawa Timur, di situ ada Bapak Kepolisian. Sallallahu Nabi Muhammad. Saya ceramah resmi punya kartunya. Awas Ibu Bapak. Ayo nduk kene. Sapa sing ruh tak takon iso jawab? PN dompetku. Gak cukup PN mobil Innovaku. Mbok. Gak cukup PN pondok pesantrenku. Mbok. Gak cukup PN sak sekolahan sanawiyah, sak sekolahan aliyah PN pisan. Gak cukup bojoku loro kondol pisan. Sallallahu Nabi Muhammad. Sapa sing ruh? Awas Ibu Bapak. Sapa sing ruh asline umure dunya iki wis pira triliun tahun. Sallallahu Nabi Muhammad. Nyatuno. Wong aku dhewe yo gak roh kok. Sallallahu Nabi Muhammad. Dunya iki tambah suwe gak tambah apik, Bu. Sallallahu Nabi Muhammad. Dunya iki tambah suwe tambah rusak. Tambah rusak. Allah tambah amit bah. Tambah rusak. Allah tambah. Tarang tambah rusak, Allah tambah. rusak, Tambah rusak, Allah tambah. rusak, Tambah Allah tambah. rusak, Tambah rusak, Allah tambah. rusak. Deng. Anggite ya. Ayo muni bareng. Niku bahasa Jerman niku. Nggih, kesinan terus. Anggite ya. Dunia iki tambah suwe tambah apik ngono. Nek didirok teko mata kepala, termasuk mataku ambek. Ayo. Bisa jadi tambah api, bisa jadi tambah baik. Tapi nek didirok teko mata hati, sampe moncrot kabeh. Bapak jare sapa muni banjir iku mau. Tapi nek didirok dengan mata hati, mata kalbu, dunia niki tambah suwe gak tambah api, tambah kemaksiatan. Sallallahu Nabi Muhammad. Pokoke, ayo muni bareng. Napa sampeyan video aku yuk? Sallallahu Nabi Muhammad. Pokoke nek dunyane tambah api, jabane tambah api, jerone atine jiwane gak ditandani, dunya iki tambah leglek. Tambah leglek. Tambah Krek, Allah tambah. krek, Tambah Allah tambah. Tambah krek, Allah tambah. krek, Tambah krek, Allah tambah. krek, Tambah krek, Allah tambah. Tambah deng. Masya Bu, niki dereng nerangno masalah ruah dusun lho. Sik bangun lho niki. Sallallahu Nabi Muhammad. Kula kei dasar nggih. Pas nganti mrene jenggotku kene. Man aslaha rungokno niki. Ayo musik siap kok. Sadurunge kula utara hadise sampeyan rungokno nggih. Awas dimusiki rungokno kupingmu duting kula. Rungokno duting kula. Rungokno kupingmu, kupingmu, kupingmu,
Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Niki kula ngaji mboten double. Besok kula double telung. Lo. Ayo ngrasakno no. Wah, sampe rungokno. Wonten ngeten kula tak buka ruah dusun sing sebenare. Kula akrab kali Bapak Kepala Dusun, sallallahu Nabi Muhammad. Akrab kali perangkat dusun mriki kawula. Akrab kali Ustaz niku. Sallallahu Nabi Muhammad Imamuddin. Awas, Bu. Man aslaha sariratahu aslahallahu ananiyatahu. Drama Sallallahu Nabi Muhammad. Wah, sekali beri ini. Dirungaken nggih. Nggih ndok omah diangen-angen nggih. Diangen bareng diangen dipikir pikar diwola diwalik wola. Nggih ndok omah mbek leyeh-leyeh nggih. Ambek mujur ngalor nggih. Ambek sendak kepisan nggih. Saudara Nabi Muhammad. Jangan-angen ambek mujur ngalor sendak kepisan mripate ambek ndelok mendukur ambek ngitung. Kenapa lu ngitung genteng iso ngusuk iku lha apa lho. Ambek ngitung dosa. Duwe ayo. Masya Allah. Sallallahu Nabi Muhammad. Man aslaha sariratahu. Sapa wong? Ada ini. Awas, kecakot iki kon. Awas, sallallahu Nabi Muhammad. Rungokno Mas. Sapa wong ngapi ing jerone? Sapa wong ngapi dodone, ngapi atine, ngapi jiwane, ngapi rasane? Demi Allah, sabda Rasulullah, Allah mesti ngapi njabane. Lo. Dapak gak. Nggih kok. Sallallahu Nabi Muhammad. Mangane wong sing penting diramut niku jerone. Anjerone, anak anjerone. Jerone, anak anjerone. Lol. Iki mungkin mulih ngaji Bapak Kepala Dusun, gak eling ngaji ini paling eling mek ngene tok. Mbok. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nanggane Bu, kula mbek sampean ngaji rono rene runu rono nang kono nang kene nek gak ngapiki rasane, gak ngapiki atine, gak ngapiki jiwane, gak ngapiki rohanine, ngajine wes bablas. Sallallahu Nabi Muhammad. Sakwise muni deng tambah ono maneh gak apa-apa satu kali lagi. Paham? Sallallahu Nabi Muhammad. Para ibu, para bapak ingkang kula hormati, ngapunten. Awas jenengan diberi ini. Apa sih? Ayo muni bareng.
Mau kurang kompak, nek gak kompak tak gawe sampe jam 2 lho iku. Apa sih? Ya mbuh. Kula mbek sampean kok sering susah, kok sering sumpek, kok sering sedih, kok sering ruwet, kok sering kula mbek sampean niku masyaallah susah, sumpek, sedih, nelongso, ruwet, dadi siji kumpul nduk jero uteke, akhire gak kuat bunuh diri nyemplung kok. Nyemplung napa? Sak pira kebokane? Awas. Wong sing asline bunuh diri. Awas, iki rahasia aja dudono sapa-sapa ya. Aja dudono sinten-sinten nggih. Sumpah, ciker, bungker. Awas. Niki sumpah Jawa niki. Wong sing asline bunuh diri niku mboten wong minum racun. Mboten wong nubruk sepur. Mboten wong sing mencolot teko hotel tinggi mboten. Wong sing asline bunuh diri rohani niku salat emoh. Ayo muni bareng emoh, salat emoh. Istighosan emoh, tahlilan emoh, wiritan emoh, nrimo dhuwit kok beda yo. Iku asline wong bunuh diri tapi gak krasa. Oh, sallallahu Nabi Muhammad. Bu, Pak ngapunten. Teng mriki panggenan kula mbek sampean sedaya awas. Ya awas. Urip iki nduk paham, Bu. Urip iki nduk paham. Bahkan seneng nikmat nduk paham. Asli. Ayo muni. Asli. Awas, ada ini. Langit sak isine. Kula sing ngomong, kena diajak ngomong, kena diajak dialog. Langit sak isine, bumi sak isine. Wis apa ae niku diperintah Gusti Allah. Kongkon nyenengno, bahagiakno menungso. Masya. Boleh kula buka hadisnya? Boleh kula buka hadisnya? Setengah jam lebih 7 menit. Masih lanjut? Masih lanjut? Bersama Nyung Talapa. Ya ibna Adam, kesewen. Ya ibna Adam, sallallahu Nabi Muhammad. Qad khalaqtu al asya'a. Awas baik sapluk awas. Qad khalaqtu al asya'a min ajlika. Wih. Ayo bareng. Sapa guyu bau antar. Sallallahu Nabi Muhammad. Maqad khalaqtuka min ajli. Sallallahu Muhammad. Fasir bi ibadati fayuti'aka kullu syai'. Masa sallallahu Nabi Muhammad. Sampeyan rungokno iki. Anak Adam. Anak Adam. Ku ciptakan segala-galanya. Apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Rungokno iki. Sing gak ketok-ketok moto. Rungokno iki. Rungokno. Sallallahu Nabi Muhammad. Anak Adam. Awas. Ku ciptakan segala-galanya udan mameh.
Kuciptakan segala-galanya untukmu anak Adam, untukmu anak Adam. Kuciptakan kamu anak Adam khusus untukku, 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 Gusti Allah, untukku, untukku, untukku. Ayo tangani, untukku, tangani, untukmu, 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 untukku, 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 jeng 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 jeng. Yang ngono sip. Sallallahu Nabi Muhammad. Seluruhnya ini angin, air, api, tanah, seluruhnya langit, malaikat itu diciptakan untuk kula ambek sampean. Sampean ambek kula diciptakan khusus untuk Gusti. Mangane aja urip iki untuk harta. Mangane aja urip aja untuk iki. Apa iki? Wong klambi ngene lho. Aja untuk iki, aja untuk harta, aja untuk Gusti. Seluruh alam semesta ciptakan untukmu. Kamu anak Adam hanya kuciptakan untukku Gusti. Oleh karena itu ibadah taat nang aku, maka seluruh makhlukku akan taat kepadamu, kepadamu, Allah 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 kepadamu. Masya Allah. Deng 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 deng. Oh enak nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Mangkane nek ana wong susah, nek ana wong sedih, nek ana wong nelongso, nek ana wong ruwet, esuk-esuk wis gecokan bathuk nduk ngarepe omah. Ngene iki wong Sidarjo apa wong kene? Wong Sidarjo ngene. Wong Sidarjo nggih. Anjane aku nduk kene ijen yuk. Ya mesti ae kalah. Gini buat nenten gitu nggih. Esuk wis gacokan bathuk di ngarepe omah. Ambek gacokan cagak ngene. Ambek muni ngene, nasib aja disuting yuk welek yuk. Nasib nyamon sampai nyamin sampai urip karo kok pan. Sallallahu Nabi Muhammad. Iku ana wong susah, wong sumpek, wong sedih, wong longso, wong ruwet, wong kakean utang, wong kakean bang cuwilan, wong kakean mekar. Sing guyune banter dhewe bathi krasa iki. Nggih napa mboten? Ngalor ditake utang.
Lapo adik mamang iku lapo? Awas, tak kei dasar titik nggih. Aja katik mamang urip iki. Sampeyan nek mamang urip dunya, sampeyan gedulinan dunya. Sampeyan nek mamang ambek sesuatu keyakinan nang Allah dan Rasulnya dikedulinan bangsa halus. Mbok. Sallallahu Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi tahu ngendika ngeten. Kanjeng Nabi tahu ngendika ngeten. Ma akhafu ala ummati illa dhafal yakin. Masya aku tidak takut apapun yang terjadi pada umatku, enggak takut aku. Terus Kanjeng Nabi, yang aku takuti sesuatu yang terjadi pada umatku mek situk lemah keyakinan. Yakin keyakinan, yakin keyakinan, yakin keyakinan, yakin keyakinan, yakin keyakinan, mangkane wong ku nek lemah keyakinane Mas, tambah dikedulinan dunya. Pasti niku sallallahu Nabi Muhammad. Masya pun sak jam kurang 8 menit. Gimana, masih lanjut? Masih lanjut? Lanjut. Tunggu setelah yang satu ini. Mbok. Enak sampean ngene tok. Minumnya Mas. Niki putra kula niki. Gak mantep nih, kula kalah ganteng nih. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Bu. Teng mriki panggenan ruah dusun, ruah desa niki. Asline niki. Dibuka napa mboten niki? Buka napa mboten niki? Buka titik ta bukake? Buka titik bukake? Buka titik. Mbok. Sallallahu Nabi Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna 'alaihim barakatin minas sama' ila akhiril ayah. Sallallahu Nabi Muhammad. Ruah desa iku ngeten iki cocok kabeh nggawa jajan, kabeh syukuran, kabeh sedekah niki wis cok gali cok galak gacok. Cok galak gacok. Cok gali cok galak gacok. Cok gali cok galak gacok. Cok gali cok galak gacok. Cok galak gacok. Ini tambahan dulu. Sallallahu Nabi Muhammad. Tugas ngene-ngene kula gak tabu ya. Awas ibu bapak. Temriki. Ngeten iki cocok. Ngeten iki jenenge kumpul dadi siji, maem bareng, syukuran bareng, ibadah bareng, bangsa blurik-blurikan mesti mlayu gak niku. Mbok. Bangsa ireng-irengan mlayu. Lolo. Sampai dandang-dandang ireng melok mlayu kabeh. Sallallahu Nabi Muhammad. Ngeten iki. Tapi ana sing lebih jero maneh. Nek wong desa kene, dusun mriki dipimpin kalih Bapak Kepala Dusun, Sallallahu Nabi Muhammad, utawa Bapak RW utawa Bapak RT. Langsung kepala desa ini,
Nggih, kula niki akrab kali Bapak Kepala Desa, kadang WA nek dalu sallallahu Nabi Muhammad. Lo. Sering kepanggih kali beliaunya, Bapak Kepala Desa. Ibu Bapak ingkang kula hormati, ngapunten. Semua masyarakatku, iki contoh mawon. Besok malam di atas jam 10 jangan ada yang keluar. Di rumah masing-masing wudu sholat 2 rakaat. Habis sholat hajat 2 rakaat. Dan ini ruah desa sing secara sirri ini, secara rohani, secara hakiki. Gak oleh ninggal ngeten iki juga. Sallallahu Nabi Muhammad. Habis sholat 2 rakaat, nggih, di atas jam 10 nanti ngoten donga. Dungane ngene. Mas, rungokno niki. Awas. Awas, ayo muni bareng. Awas. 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 Endi sing rondo-rondo iki? Awas. Oh, kabeh rondo. Gak payu kabeh. Lo. Kali guyon nggih Bu nggih. Cek mboten ngantuk nggih. Wah, seluruhnya masyarakatku besok jam 10 ke atas masuk rumah masing-masing semuanya sholat 2 rakaat. Habis sholat hajat 2 rakaat duduk bersila nyuwun nang Gusti Allah. 1 nyuwun ngeten mungkin dipraktekno desa kene cek adem ayem tentrem nggih. Cek gano iri-iri nggih. Mosok Bu tanggane tuku mobil wis gak kuat dhek masuk mobil ambulan. Ana anduk kene ngono. Endi wong iku kudungan apa wonge? Wong iku kudungan apa? Mosok Bu tanggane tuku kipas angin wis dhek ngejer-ngejer kademen. Mosok ana tanggane tuku kalung gedene sak rantine sepeda motor. Maru dhek meksa bapake, Pak, pokoke aku tukokno kalung koyo tanggoku kok Pak gedene sak kalunge sepeda motor, Pak. Kan duit dikalungi celurit. Masya Allah, sallallahu Nabi Muhammad. Setelah sholat 2 rakaat semua masyarakat tuh dungo. 1 dungo ngeten. Ya Allah, sinten mawon sing pernah nyalai kula. Ya Allah, sinten mawon sing pernah ngrugekno kula, sing pernah mangkelno kula. Detik ini ya Allah, kula maafkan. Perwong ngoten langsung besok ini cemerlang mencorong tembus nang arus Gusti Allah. Kula sing ngomong. Mbok sapa? Sapa muni mbokmu iku mau? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Estu niki dilampahi nggih Bu nggih. Cek adem ayem nggih. Kano hasud-hasutan nggih. Kano iri-irian nggih. Rukun kabeh nggih. Pak polisi. Awas, di sini ada polisi. Dai Polda tidak boleh untuk menerangkan masalah polemik. Dai Polda tidak boleh menerangkan masalah negara atau masalah nasab atau masalah apapun. Dai Polda ngajak umat untuk adem ayem tentrem. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sekali Indonesia tetap Masya Bu. Awas, sing nomor loro. Sing nomor 1 sinten mawon sing gadah salah, gadah dosa, mangkelno kula sepura dina niki. Adem ayem nanti desa. Amin Allahumma. Sing nomor loro ngeten, ambek sila mari salat niku. Ya Allah, ayo bareng. Sik kalah yuk. Gopo. Ya Allah, sinten mawon sing gadah utang teng kula, gadah bon-bonan teng kula lunasno kabeh. Sapa muni bangkrut iku mau? Bu, ruah desa niku musolah nek subuh
nek zuhur be, nek asar be, maghrib isya mriki nduk musala-musala nggih be terus nggih. Nek zuhur nek subuh nduk mriki musala-musala be napa be? Ya wis jawaban bak wis kesuwen. Nek zuhur be napa mboten? Nek asar be, maghrib isya be jedinga. Lah iya, ayo muni bareng. Kurang kompak. Lah iya. Kok iso ya? Embo ya. Nek diperintah bos ya siap bos, laksanakan bos. Nek kepolisian siap dan laksanakan dan 86 dan. Tapi nek diperintah Gusti Allah, as-salatu khairum minan naum. Iki wis sak jam. Sampeyan kurang terus dower ngene ya. Sallallahu Nabi Muhammad. As-salatu khairum minan naum. Tambah melungker apa tangi? Diperintah Gusti Allah ya. Bulet kaya entet jero katok. Masa ya iki sing garai kula mbek semen susah sumpek sedih gak krasa. Tak dudono koncine nggih. Tak dudono koncine nggih. Awas, iki rahasia kalau didudono sapa-sapa lho nggih. Temen lho nggih. Awas. Tak imbui. Titik. Rabi'atul Adawiyah nanti ngendika ngeten. Napa, Pak? Oh, sampeyan ndelok tongkatku apa? Sallallahu Nabi Muhammad. Niki tahu, Bu. Ucul dhewe. Ya gak ngantuk kok enak ngono ngene tok. Sallallahu Nabi Muhammad. Iku guru digetak malaikat iku sampean kaget. Apa meneh digetak malaikat hancur lebur nya serta tubuhnya karena dihempit bumi dan dibakar karena dihempit bumi sebab wis aku yo gak apal. Bu, sampean lagu-lagu kok apal Ibu? Apal nggih? Saya coba iki apal mboten? Wa may yuti'illaha wa rasulahu fa ulaika ma'al ladzina. Ayo terusno Bu. Nek nyanyian apal. Awas, dikit malih, mungkin sampean titeni. Niki ana hikmahe ngaji di ruah dusun iki. Ojo katik musuhan, ojo katik gak seneng-senengan. Ojo katik ruah dusun mari ruah desa memvonis wong, menilai wong. Sallallahu Nabi Muhammad. Iki intine ruah desa. Masa. Awas. Akbarul kabair su'udzanni billahi. Iki jarang kula terangno khusus untuk mriki. Krana kula akrab ambek kepala desane. Embo. Awas. Aku cicil aja melok mencicil. Sapa meni dimplok iku mau? Bu, Pak ngapunten. Su'udzanni akbarul kabair su'udzanni billah al hadis. Paling gede dosa. Iku suudzan nang Gusti Allah, urusan kanang Gusti Allah. Masya seluruh yang terjadi niku minallah ilallah, dari Allah kembali ke Allah. Kon ojo melok ojo melok ojo melok ojo melok ojo
kaset ayo tambah ono Saudara Nabi Muhammad. Wis lah Bu, kula mbek panjenengan, apapun yang sampean benci ke orang, itu pasti ada dalam diri kita. Contoh, jam piro kira? Masih lanjut tadi. Contoh, kula benci nang sampean. Sampeyan kok ndelok teken kuwe sih, awas salah nyekel lho, Pak. Dembok. Tutuk ndik mang pas sampeyan kok jemuk teken ku bali lali kabeh. Saudara Nabi Muhammad. Ibu, bapak ngapunten. Kula kali panjenengan, misal contoh mawon. Kula benci si A. Nggih, kula benci si A. Wong iku aku gak seneng, aku sumbunge alah masalah. Biasa ngono iku wong wedok ta wong lanang. Menengo Bu. Menengo Bu. Pak, ngono iku biasa sing ngecaci anu omongi akeh lanang ta wedok. Wedok. Bu, biasa sing muringan ngamukan ngaplokan iku lanang ta wedok, Bu? Lanang. Saudara Nabi Muhammad. Apapun sing kula benci nang wong, aku gak seneng aku mbek wong iku sumbunge gak adile dan seterusnya. Kula saksi dunia akhirat. Di dalam diri kita ada sifat sombongnya. Itu pasti. Sampeyan gak seneng mbek wong iku tentang riyae, tentang ujubnya, tentang takaburnya. Ujub, riya, takabur pasti ada dalam diri kita sendiri. Pasti tidak akan ada. Mangkane ayo muni bareng. Mau sing mburi cik melongok tok. Mangkane gak muni tak kelayon rono sampeyan. Ayo mangkane. Awas ibu bapak ingkang kula hormati. Wong sing paling paham murid kula sing ngomong Dai Polda Jawa Timur. Pernah juara nasional pidato bahasa Arab iki wong. Mbok. Iki terusane bahasa Arab tah bahasa Jawa tah bahasa India tah bahasa Indonesia. Aku mamakum yuqaddimu hadratikum kalimatan aw kalimatain fi ahammatil ulum allati tata'allaqu bi a'malina al-yawmiyyah. Walakin qabla an nutiya fi hadhihi habba tahiyyati wa syukri wa dzikri ala ra'isi hadhihi al-haflah mubarakah. Faham sampean? Kok mantuk-mantuk gini? Saudara Nabi Muhammad. Mangkane ibu bapak ingkang kula hormati, ngapunten, kula mbek sampean wong paham urip, wong sing paling alim rohani ini tidak ada yang dibenci di dunia ini. Rungokno niki. Tidak ada yang dibenci di dunia ini kecuali yang dibenci hanya satu, dirinya sendiri. Sendiri, dirinya sendiri. Sendiri, dirinya sendiri, dirinya sendiri. Sendiri, dirinya sendiri. Sendiri, dirinya sendiri. Sendiri, dirinya sendiri. Ayo terus no. Saudara Nabi Muhammad. Mangkane wong paham urip gak ono sing dibenci nduk dunya iki. Gak benci atasane, yo gak benci bawahane. Awake dhewe sing dibenci. Itulah orang yang paham hidup, yang sebenar-benarnya paham. Mbok. Dapak gak ngono, ayo bareng. Dapak gak ngono. Lah iya. Kandhani kok. Gak percaya. Ya wis. Bapak wis gak udan iki wis. Alhamdulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah.
Awas, ibu bapak, ini sing paling terakhir. Bolak-balik terakhir rek. 1 jam lebih 10 menit. Mas, karo jikum rotoli, Mas. Masya Allah. Mas, dupuk niku wong kali. Tuh. Rolek kayak kira. Iki jame sing mati tanjane waktu ini sing mati iki. Sallallahu Nabi Muhammad. Terakhir Bu, niki rumah desa. Sing rukun nggih. Sing rukun nggih. Gak usah suudzon nang sapa ae nggih. Paling gede-gedene dosa niku suudzon nang Gusti Allah. Kabeh iki kersane Gusti Allah. Ngene sampeyan nanti. Sallallahu Nabi Muhammad. Engko nek seleh, nek salah lak diselehno dhewe, kula mbek sampean di dalam keluarga itu. Sallallahu Nabi Muhammad. Wis tawakkaltu Allah, tawakkaltu Allah. Aku pasrah nang Allah, aku pasrah nang Allah. Niku wiritane. Sallallahu Nabi Muhammad. Pun sing terakhir awas. Kula emut pesene Rabi'atul Adawiyah. Intine ruwah desa ngene iki ngrukunno, ndamekno, nenangno, nentremno, dihina atine masyarakat. Ini intine ruwah desa. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Ruwah desa dikatakan tidak berhasil, mari ruwah dosa, mari ruwah dusun, jek ana musuh-musuhan, ana dengki-dengkian. Ini berarti gak hasil acaranya. Kalau sampai mencicil sampai kate melotot ngene. Mbo. Sallallahu Nabi Muhammad. Ma akhafu. Iki Rabi'atul Adawiyah nih. Sampeyan cek tenang nanti. Ma akhafu ada ummati. Awas, ma araftu kok ma akhafu. Ma araftu al-bala'a mundu araftu Allah. Masya Allah. Ayo Pak. Kurang kompak. Masya Allah. Ma'araftu, orang ngerti sapa ingsun. Sampeyan maknani secara nahwu. Saya tamatan Lirboyo Kediri. Sallallahu Nabi Muhammad. Tahun 2000. Tahun 97 saya juara nasional mewakili Pondok Lirboyo Kediri pidato bahasa Arab. Ini orangnya. Saya ngapunten dulu Bapak ngapunten. Muga-muga Allah nyepuro. Amin Allahumma. Amin. Saya mantan Pimprov, pimpinan Provinsi Jawa Timur. Tahlil manakib salawat Yasin ya ini orang. Sallallahu Nabi Muhammad. Tapi aku gak melo apa-apa. Kabeh Gusti Allah. Ini nanti kembalinya. Ma akhafu ma araftu ora wedi sapa ingsun. Al-bala ma'araftu orang ngerti sapa ingsun. Al-bala ing bala sumpek susah sedin longsor ruwet melarat aku karo ngono jare waline Gusti Allah. Mundu araftu ing dalem semangsane wis weruh sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. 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 Masya Allah. Deng. Alhamdulillah. Niki uweco Bapak Kepala Dusun sholawatan jos amin Allahumma. Ojo sekedar sholawatan nek main nduk panggung Mas. Sholawatane minim 5.000 sedina. Sholawat Nabi Muhammad. Temen niku, temen sampean wiridan sedina 5.000. Sholawat Nabi Muhammad. Ora Ibu, aku gak ngerti. Apa iku balak? Aku gak ngerti susah. Aku gak ngerti sedih. Aku gak ngerti marah. Aku gak ngerti ino. Selama aku sudah mengenal Allah. Masya Allah. Sallallahu Nabi Muhammad. Berarti uang sing susah,
wong sing sumpek, wong sing sedih, wong sing ngongso, wong sing ruwet, sumpah wong gak kenal Gusti Allah. Mbok. Ayo bareng. Mbok. Sholli wa sallim iman ala sholli wa sallim iman wal ali wal Allah qad wahada wal ali wal iman qad wahada. Satu lagi sholli Nabi Muhammad. Muka-muka mantun acara Ruah Dusun Sumber Sari Desa Kasiman Trawas Mojokerto Jawa Timur Indonesia Asia Dunia. Coba punya akhirat ini mau mantun acara niki rukun kabeh adem kabeh gak duwe suudon nang sapa ae ibadahe meningkat. Amin Allahumma amin. Asline kula ceramah pas sak jam setengah. Mbok. Sampeyan enak gak kroso. Kene blangkemen iki. Besok jam 9 saya di Pasuruan. Jam 2 di Mojokerto, daerah Ndawal. Mbuh daerah pundi kula suping nggih pokoke Mojokerto. Terus dalune daerah Jombang. Lho. Ayo para sanono ayo. Mbok. Sallallahu Nabi Muhammad. Para ibu, para bapak, dongakno kula saged nglampahi nggih. Dongakno kula saged praktek nggih. Supaya kula mboten diseneni kali Gusti Allah. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Allah sangat murka, besar murkanya nek ana wong ngomong gak iso ngelakoni. Iya ngelakoni. Iya ngelakoni. Ngelakoni. Jos temenan sukses acara ini. Amin Allahumma amin. Sukses tapi kula awake rodok telus kabeh. Muga-muga gak greges teko omah. Amin Allahumma amin. Kripik gedang godhog titi edan padha yu painten kleleken aja timba sakno kleleken upa cukup semanten atur kula nang pasar Krian tuku terasi cukup sekian ana kupat kejegur santen menawi kula lepat nyuwun salam dariku untukmu I love you. Salam yang terhebat bagi orang yang ahli rohani. Di samping salam syariat assalamualaikum, salami wong ahli rohani I love you. Sallallahu Nabi Muhammad. Sapa mburi ngene-ngene ya? Bu, Pak, sampai jumpa. Ayo tangannya gini. Sampai jumpa di waktu dan gelombang yang sama bersama saya Radio.
Sapa benih radio bejat itu mau. Ngapunten Bapak Kepala Desa, kita ngejak guyon masyarakat jenengan ngisi sesuatu yang iso nyebabno adem ayem tentrem. Bapak Kepala Desa, perangkat semua desa ngapunten ingkang kathah mangke enten sing donga nggih. Enten nggih? Nggih. Cukup sak menten ngapunten ingkang kathah. Sapa adik mulih? Ayo mulya guru kidungan. Ayo ngadeg oh. Ngadeg mulih sak durunge kidungani tak dungane mencret kon teko omah. Ayo ngadeg oh. Burung kidungani mulih temen mencret sampeyan. Sallallahu Nabi Muhammad. Ngapunten Ustaz nggih, ngapunten Tat. Engkene oh langsung sak dungane. Lho. إلى حضرة نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته نبي خير النبي أسماء ملائكة المقربين بالحسن سبيل شاب من قدم الجنائي إمام الغزالي إمام الشافعي حمدي حنفي مالك علماء إلى حوضي إلى seluruh penjuru dunia. Dorong amin yuk, dorong yuk. Gak ngerti artinya anak-anak. Ijik tawasul yuk wongen oh. Boleh gak ngerti artinya amin. Ini cek tawasul bu. Ulama inna hawliya ila seluruh penjuru dunia min jumlatil karamah min jumlatil ma'unah min jumlatil dunia mukasyafah wa syaifina satizina mu'alimina musannifil kutub alladhina ta'alam wa wa'alam tu'anal ghadan barakati makaramati mafiradunim khususan khoso ya Allah bahamin pasuruan khususan ya khoso ya Allah. Ya Allah yang mangli Jawa Tengah Magelang ya Allah khususan khoso ya Allah makhosin buduran Sidoarjo ya Allah khususan khoso Mbah Jam ya Allah Mbah Mas Bikin Zakaria Mbah Jailani Tulangan ya Sahlan Sidoarang Krian ya Abdurrahman Wahid Gusdur ya Abdullah Ali Tubiring Tariqah Qadiriyah Nasabandiyah khususan ya Allah Syekh Nawawi Al-Bandani ya Allah Mbah Khalil Bangkalan Basim Asari Tubiring ya Wahabas Pulau Tawa Berasya Romli Tamimah Bisnis Samsuri Tenanyar ini kita terus sampai subuh yuk NU ini ahli tawasul ya Sallallahu Nabi Muhammad. Ya Allah khususan ya Allah ya Haji Masduki ya Haji Abdul Karim Lirboyo Kediri ya Makhrus Lirboyo Kediri ya Marzuki Lirboyo Kediri ya Etis Lirboyo Kediri Kusmi Peloso ya Allah Syekh Nun Al-Badawi Syamat Rafi Syekh Bakir Tumbal Tanan Jawa Mbak Ud Pakrojo Syekh Sulaiman Mujakum Syekh Jumatil Kubro Ali Atis Ali. Langsung mawon nggih. Aulia atis ahwali songo seluruh nabi, seluruh rasul, seluruh wali, seluruh alim ulama al-amiluna bi ilmihim hajatina wa hajatikum wa hajati Bapak Kepala Desa seluruhnya yang hadir masyarakat desa Sumbersari, dusun Sumbersari, desa Kesiman, Trawas, Mojokerto, hasil maqasidahum muslimin muslimat mukminin mukminat al-akhiyai minum al-ambat al-Fatihah. Sing babah desa mriki engko Mbah Kiai Ranubaya nggih Mbah Kiai Singabaya Ranubaya Mbah Singabaya nggih Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah nas'aluka ya Allah bi syafaati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah nas'aluka ya Allah anzil alaina wa ala hadhihi ya Allah wa ala hadhihi ummah ya Allah anzil alaina ridhaka al-maghfirah li dukhuli jannatika bi ru'yati dhatika ya Allah. Allahumma ya Allah sallimna wa sallimhum min afatid dunya wal akhirah fitnatihima innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna dha'if qawina Allahumma inna dhalil fa'izana Allahumma inna fakir faghnina ya arhamar rahimin ya akramal akramin ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nas'aluka ya Allah ij'alna wa auladana dzurriyyatana wa talamidana min ahlil ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dhair wal syarr ya Allah. Nas'aluka husnal khatimah husnal khatimah husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah bi barakati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hampir 2 jam kurang 17 menit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, dengan berakhirnya lantunan doa maka berakhirlah acara Ruang Dusun Sumbersari. Kami selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kehilafan. Akhir kata dari